Ya, dikopiok. Nggih. Dikopiok apa dikocok? Dikopiok. Kopiok. Pun nggih, Mas. Nggih. Bayaran meneh. Sapa sing urung ngene? Wah. Iki sindan apa rampok ta iki, Tru? Ya siapa yang mau berbagi rezeki rak ya oleh-oleh wae ngono lho, Pak. Ora iso ngono kuwi, disyukuri pira-pira iki disyukuri. Ora njaluk. Aku ora njaluk ning menawarkan lho. Kowe menawarkan apa? Sapa sing pengen ngenehi meneh ngono lho. Oh, tak kira nek menawarkan kowe. Wah. Ujug-ujug kok ana Petruk iki teko neng kene. Lah. Matur sembah nuwun. Nyuwun pepunden kula, bapak kula. Bapak Ki Kondang Sutrisno ingkang sampun nek ora tresna karo Petruk tangeh digawake ponokawan kula ingkang kula tilar wonten ing Batavia. Matur sembah nuwun. Rama Kondang wae. Sembah nuwun kagem Untar ingkang sampun yuswa 60 tahun. Mugi-mugi tansah berkembang saengga saged menelurkan para pinter-pinter mahasiswa-mahasiswi ingkang benjanipun dados cagak tuaking negari. Menika saged kula aturaken ugi selamat ulang tahun kagem TNI ingkang kaping 7 sekawan. Mugi tansah kukuh bakuh sentosa anggenipun jagi dhateng negara kesatuan Republik Indonesia. Langanipun tansah jagi katentremanipun para kawula masyarakat seluruh Indonesia. Menika saged kula aturaken Durper sampun sumadya, monggo dipun wiwiti mangke mindak ngegol-goli nek tetembangan kok Durprese diundi 4 limbukan, 4 gara-gara, 2 tancep kayon. Tancep kayon sing arep ngumumke sapa? Diumumke dhewe-dhewe. Ayo mengke anu Mbak Elisa tetep ingkang ngumumaken. Ayo sah, gawe sah. Di jumeneng mengarep ya Mbak Elisa or karo sing ngumumke wah saiki gedhe-gedhe Durprese. Nggih niki wonten anu magic warmer. Wah, penghangat magic buat 4 orang itu hadiah goro-goro dan nanti buat penutup 1, Pak. 1? Ya. Oh, apa 1? Ya nggak tahu, mungkin oh, nanti ya. mobil ya. Sing Amin. Kok gawe masalah. Mobil-mobilan. Nggih, diundi sa. Nggih, 4 ya, bentar dikocok dulu. Oh, sing terakhir ming kerupuk kok sa. Oh iya, sing keri dhewe kerupuk. Enggak. 2, 3, 4 ya udah. Ini ada pengumuman juga Pak Seno, apa? Mas Petruk. Iki woro-woro engkang badhe pipis napa ngising panitia tulisane niki tenanan. Basane napa? Aja diwaca wutuh. Kuwi kadang kala njlomprongke karo kowe ingkang badhe sene utawi bebucal. Lho. Basane Jawa sing alus ngono kuwi. Oh sene. Sene apa seno? Hah? Sene apa seno? Sene ra apa-apa. Engkang badhe sene napa ngising? Wah jan saku iki mbok yo njaga aku dhisik. Bebes sesene ngisinge napa? Bebucal. Bebucal. Ah,
Senin nopo bebucal panitia menyediakan bus toilet di belakang panggung. Oh, nggih. Jadi tolong dimanfaatkan sarana dan prasarana karena butuh kurang lebih 7 hari urin manusia diproses di bumi. Ya, jadi ojo nguyuh sembarangan. Mesake bumine, Pak Seno barang. Matur sembah nuwun dumateng panitia, Po. Niki udah disampaikan ya. Yeah. Ada bus toilet di belakang. Yeah. Terus undiane Nomornya siap-siap ya. Sekawan pitu songo 479. Yo tembus ora iki. Ada 479 sekawan atus 79 5 4 3 2 1 gugur ya sobek ada ya. ya wis do mulih paring sak. Wis bali iki. Terus Selanjutnya nomor kalih setunggal kosong 210 betul 210 ada 210 5 4 3 2 1 hangus lagi ya 490 sekawan songo 0 boten wonten hangus meneh. Wah iki nek maca nomor iso tekan sesuk Pak iki. ayo karo Ora mlaku entuk terus. Ya wis 3 ya iki hangus. heeh. Siji meneh. Oke. 599 gangsal songo-songo. Boten. Hangus. Wah iki nek hangus terus suwi-suwi nganggo pertanyaan wae iki engko ya. Dadah 5 4 3 2 1 udah 4 enggak tembus semua Pak Seno. Ora ono kabeh? Enggak ada. Ya wis. Mengko diundi meneh. Ya nanti diundi lagi ya. Heeh. Nyanyi dulu. Nggih, pamundhutane sakeh. Nggih niki Susulan gara-gara barang ya isih ana. nggih napa Pak? Nyuwun lagu bojo loro. Wah, jan. Bojo loro. Siji we rantek-entek kaya bojo loro. Kang keluarga Kago keluarga 303. Some. Wo, keluarga Kebumen. Keluarga Purwodadi Grobogan Purwodadi Jawa Tengah. Salam sehat. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pindhan ning ora iso di bojo loro ora iso dadolake gamelan ya. Nggih. Wonten malih wau pepeling. Oh, kuwi wae sik pepeling. Pepeling saking panitia. Karo ngundang Kang Gareng karo Bagong. Untar. Ya, pepeling. Dibawani sa. Nggih. Monggo. Neno. Yuk. Rukun Islam kang lima puniki katin dakno Mring para sesama aja padha ditinggalke kok ora nganggo gamelan ring wis rasa ngene iki metuhe ora bareng Bagong. Bagong ki mau kok ya bareng kok nyelingker ilang. Radong aku. Weh, Bagong. Lho, rak cahidan to iki. Kancane do nganggo sandangan apik-apik kok bligung. Sumuhe. Panase ra omong terus kabeh klambiku. Tak copot sisan. Ya, ning ora sopan, Gong.
Ya engko nganggo santai. Ya. Men kanginan sik awake. Aku nek sumuk banget iki kadasku gatel ya, Truk. Ah iya. Mula ditambani kok ya ora. Nggo ingon-ingon. Kadas kok nggo ingon-ingon ora. Terus Rukuni slampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Mangga dipunaturaken. Mangga buka kendang rek. Yuk. padha nindakake akan usmu mandang wayahe sembayang ngadepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing yang berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparang besok mangga suwarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan wis lumandang wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumain
adelo sebelang tawakal masa sing kuasa yen keparang besok munggah suwarga. Bebeleng sampun, Ya. Pak. Wis diaturake. Pun diaturake. Ya, matur sembah nuwun tanpa Nggih. pepinggan. Heeh. Niki Ayo nomere coba. mleh. Ora aku sik ganti gentenan sing ngundi nomor job jajal sik. Nggih. Nyek. Sing maca nomere jajal Tatin engko mbok menawa sing cocok. Ya. Tatin. Diaturake, yo gentenan. Ndak sing nyambut dhewe nyambut dhewe kan. Ndak sing nyambut gawe dhewe si Elisa. Ya. Ya, dikopiok. Dikopiok apa dikocok? Dikopiok. Kopiok. Wis tak jupuk 4. 4 ya? Ya. Ora hahe. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, muga-muga metu ya. Nembus maksudnya. Nomornya 559. Piye? Nembus ra? Ya kosek ora hungas-hangus. 559. 559 ada enggak? Yo tangi didelok nomornya. Oh, tangi. Enggak ada? Saya hitung ya. Dihitung mboten, Pak? Dihitung. Hitung sampai Swidak. Ora dikroyok wong delok kowe. ora ono ya? Ping 5 1. 1 2 3 4 5. Suwek. Suwek ra ono, tetep ra ono lho. Ya engko suwe tak pek dhewe iki. Oh, nomornya saiki cuman 2 ini ya. 83. Ra ono meneh wis dienggo aku wae. Saya sithik saya angel kowe. Ada? Oke. Alhamdulillah ono siji. Ya. Sing enake sapa, Mas? Wis padha wae, lumayan rong nomeran. Heeh. Ya, 83 tak delok sik. Kok nek kuwalik bareng? Oh ya. Bener Mas. Nggih. Wah, lumayan nih. Sesuk ngliwet yo lanjut yo. Ya, tunggale apa? Nggih. 364. 364. Ono ora? Hah? Tak hubungane. 364 1 2 telu 4 5 suwek meneh. Ora. Ki nomor cantik nek ra ono ya wis nggo aku engko ya. 4 9 4. Ra ono meneh. Kau mulai siji aku siji ya. Oh kabeh. 4 9 4. 4 9 4. Ra eneng meneh. Arep piye? Ya wis nengke wae kok. Lagi. Oh, suruh ambil lagi. Suruh ambil lagi. Ya, ora apa-apa. Jenengan sing njupuknya, Pak. Mah, Hah? Lah ngapa? mah. Ora gelem ngene iki. Mah wis gawe jukuk dhewe ka. Oh ya. Dalange wis nesu e. Ora kok, aku ora ndek kewajiban ngopiok kok. Sing ndek kewajiban ngopiok iki kowe. 367.
367 ada? Oke, alhamdulillah. Ibu-ibu ya. Ibu mau di sih? Iya, 367. Wah, selamat Bu, saya ngomong liwat. Tiga enam tujuh ya. Oke, bener. Nanti ra kuat le nggawa. Lagi ya. 435. 435. Suwek meneh. Ada? Oke, alhamdulillah ono. 435. Ya, bener? Oh, nggih. Iki kurang piro berarti ya siji? Kari siji, yo. Yo, 474. Kenara? 474. Disuwek? Kok nek ono neh lho tak suwek wis ono. 3 2 1. Apa ngacung ada? Ada? Oke, ada. Untung urung tak suwek. 474 ya. Ada 474? Oke. Maju sini, maju sini. 474. Sini Pak, maju sini loh. Sini, Mas po Pak sih? Mas Pak. Bang. Nih loh, yang baju merah. Empat tujuh empat. Oke, yuk. Nah, habis no. Kari siji engko tancep kayon. Oke. Nah, ya. Kari siji tancep kayon, kari siji. Terus disambung kowe nembang apa, Tin? Apa bojo loro? Bojo loro iso apa gamelane? Iso ora? Bisa, hah? Iso ora? Enggak. Oh. Apa? Sampai gunung. Kenapa Pak? Lali janjine ya? Ya, sak keremu. Lali janjine nggih. Ya, Nggih. lali janjine. Heeh. Bawani. Oh nggih. Tina minggu kang tak anti tina mani
Bayaran meneh. Sapa sing urung ngene? Wah. Iki sinden apa rampok ta iki, Tru? Ya siapa yang mau berbagi rezeki rak ya oleh-oleh wae ngono lho, Pak. Ora sok ngono kuwi, disyukuri pira-pira iki disyukuri. Ora njaluk. Aku ora njaluk ning menawarkan lho. Kowe menawarkan apa? Sapa sing pengen ngenehi meneh ngono lho. Oh, tak kira nek menawarkan kowe. Wah. Prek. Wah. Na na na. Jan-jane kowe ning ngendi. Atiku sejana kowe kentang karo wanita sampun. Sampun, Pak. Matur nuwun nggih, Mas. Wis ge bali, mumpung ra ditabuhi. Yo. Iya. Sing sentimen ya ora mung sapa penabuh wis sentimen kok karo. Sampun. Lek nabuhe nganti ndekem. Ah ya ora apa-apa kok ya. Iki ya ana pamundutan terus ya sing kagem para kasepuhan ya aja ditinggalke ya gong ora. Ana sing nyuwun apa jenenge iki kutur manggung sore mau rung iso dicaosi. Lah iki penake nek dienggo goro-goro kok ya. Ning digawe pilok barang wae men rada sesek rada cepet. Oh iya. Gawe pilok barang dikurke terus engko diiramake rangkep. Heeh. Terus ben rasa dibawani engko ndak dawa banget nek kutur manggung iki. Ha iya. Sapa sing kepareng arep nyekar? Mbak Ayu, ya. Monggo diaturake. Neno. Monggo. Terus engko Hah? Mriki mawon. Heeh, nek nganu klasik ya lenggah sing apik. Monggo. Neno. Nano wancine terus dikurke ngono kae. Oh iya. Ya monggo. Sore-sore ya labebakku tut manggung jaluk-jaluk ngombe. Saya lungan sangke sabda manging balik sakonten ayam tentang
Ano jambu apa ceruk aku melu apa entuk kandola kanduli apa sita apa ora ya jambatan cara ngayujan ngono ki mau terus wo rampung kutut manggung terus dinai jambu apa jeruk lutisan ora lutisan ning pancen yo jambu apa jeruk ngono kuwi wah apik ya reng ayo bacutke yo ndak selak merem sapa anting ki wis ngantuk nek yaene ki mripate ra iso diganjel ya diaturake Mbak Anting monggo jumeneng Mbak Anting ngaturke apa ayo ya suarane bocah iki apik lho ha iya caping gunung ya model Madura oh ya caping gunung model Madura monggo ayo ngati-ati Isa wae terus iso, aja kuwatir to.
sayang. Oh. Ranggo jenggleng. Jenglenge kamu apa tergandengan liwat mau apa? Jeleng. Ya. Mon memajeng kon keruk jenur kuning ratin Kon keruk. Bahasane ra jelas iki. Bersih. Panas ojen panas ojan lengaling sayang caping gunung. Ya. Ayo kanca-kanca, ya. Misoa caping gunung sayang. Ya. Terus Make bineka laben lake terus Inumenason berse berse. ya. Ya, Teng. Dananana. Ya. Ki jaman Sanento,
Eno Syukur bisa bebas gunung desa putih kaca pilih mon ajen mon salento dene ya. Enak modar menggeh-menggeh ora kowe. syukur bisa bebas gunung desa putih raja pilih mon ajen mon salento dene lobo Kenuwun, sampun Pak De. Matur nuwun Mbak Anting. Nggih. Ki mau cara ngendi kok? Caping gunung cara Madura. Wo. Werna-werna terus iso digarap model ngendi-endi pokoke. Heeh. Tur ya asli bahasane mulan mau ana keruk wedi barang to. Keruk wedi manu keruk ana mau. Iya. Apik ki mau. Heeh. Nawala dititip priksa le. Nek ana sing liwatan barang kok ndak kowe kaco ya. Wis tak do tak dheweke kok terus. Oh, sing wis tak dheweke liwung wis. Sinompari Jatha wis. Heeh. Gubuk asmara ana pirang-pirang panyunan wis kabeh. Oh iya. Ya syukur. Endi sing urung? Tembang kangen mau wis urung to? Udah. Wis diaru. Ah, iki eneng sing nyuwun rengu. Oh, rengu. Sore mau iki sik maringi wae aku durung munggah panggung wis diparingi nyuwun langgam rengu sing nyekar tatin menah. Waduh. Lagi anu laris sok bocahe. Ora apa-apa, ya dicaosi lah pitekno piye. Heeh, ya. Karo sapa? Hah? Wong loro. Karo sapa? Oh iya, karo sapa? Ya karo Elisa wae. Heeh. Ndak Elisa iki tanda tangan kwitansi dhewe ndak ora nyambut gawe. Ayo, langgame rengu, langgame rengu. Yo diaturke, Mbak. Ya. Bawani, monggo. Memanise merak ati pacaane mung perang
Endas luwes wiragane. Apa yuk? Anu, kumir karo podang kuning niku lho Pak, soalnya Dadi sami. kulawak kulawe. Lali. Kumyur karo podang kuning Ya piye? padha. Aku arep golek isi podang kuning meneh. Ah kowe apalamu podang kuning kok. Lah ngero podang kuning. Rina wangi mungtra tapan. Loh, Montang manting tanjena sinden anggere kokean saweran malah muntah-muntah ngene. Sekali kelingane jan podang kuning terus lho Pak. Ya terus. Kang masih rodoh wong bagus, gampang teman ambah beto.
matur sembah nuwun, Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Nek yo ngono ya reng piye? Ndak wektune selak ngoyak iki engko rakone ya isih dawa. Dicopot semene wae, Tru. Heeh. Kae bapak ya wis sowan ning negara Pringgondani. Ayo sowan Yogong yo. Yaning yaning talaka kati langit ing mambang pantepas wulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur ngaten menika sing jeneng Satra kuwi duwe adek-adek. Ora mung gampang denggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nalendra padake babu. Leres menika ngaten menika matur sembah nuwun panembahan. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung ngemutaken. Kula sangajeng sampun matur nglempengke barang sing bengkong, jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput kok, Nger? Nggih, matur sembah nuwun. Kakang Brajadanta aku sing sowan aja kejot penggalihmu ya, Kakang. Pandhawa tata gati Wisraya Siung nyama wingis-wingis tutuk mengolir gua sela mangleng tutuk mengolir gua sela mangleng Adiku diadiku Braja Musti padha kanthi harja sapratam pinayunganing kawidadan Kakang niring sambi kala sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang ora kurang prayoga sowanku ana ing glagah tinulu kene Kakang kala bendana padha raharja Kekasih Kakang Brajadewa selamet tekaku Kang. Bektiku katur ya Kang. Ya pangestuku tampanana tak gegem dadake jimat karo kusik aku tak takon. Takon apa? Pasewakan Kadipaten Glagah Tinulu kok rada beda. Bedane ngono apa? Sowane Kakang Brajawikalpa Kakang Brajalambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa Kang? Wong jaba sing sowan aku kok weruh legahe Begawadura malah iki pati sekuni kok kaya nang omahe dhewe licekuk nang mburimu iki ana wigati apa ora ana apa-apa ya mung tilik karo pun Kakang yakin ya
Sumpah. Kakang ora kapusi aku to. Ora. Mergo ngene ya, Kang, nek kaya apa oke-oke lemu gatekke rasa tok lebokke ati. Nek mbok lebokke ati, ya nu sewu lho, Kang, ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa. Conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek, papan sing tentrem dadi kisru mergo cakepe wong loro kuwi. Iya, kula Bendana. Kuwi hati-hati ya. Iya. Nek omong apa-apa rasa digatekke. Ora. Tenan ya, Kang? Iya. Aku wis hafal tenan. Iya. Nek nganti omong oke-oke tok gatekke balik paninggalmu kowe dadi wong elek, dadi wong jahat. Sing dosa kowe, sing keplok-keplok kono. Iya, kula Bendana ku sik menenga. Iya. Braja Musti, apa Kakang? Ana wigati apa semengko nggonmu sowan? Sepisan ngaturake sembah angka 2 diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Negara Pringgondani wis akeh para raja nerpati, para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing Pringgondani. Lan akeh kang padha pasang pesanggrahan. Wigatine ming padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar ana ing Pringgondani ya kuwi anakku si Gatutkaca. Monggo Kakang Mbok Ayu Arimbi rasan-rasan ya mung kadang braja sing gurung katon sowan. Nalika aku sowan tumuli aku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi sowan ana ing Permalang kene ya ing Glagah Tinulu. Wigati nganti utawa mboyong kelawan Kakang Brajadenta sowan ing negara Pringgondani. Lan Kakang Brajadenta ingkang bakal kapatah dadi wrangka merangkani kelawan anakmu Gatotkaca. Kakang, mula ayo pasewakan ana ing Glagah Tinulu dibubarake Kakang tak kanthi rawuh ning Pringgondani. Yo. Ning Kosik piye? Aku mengko bakal budal ana ing Pringgondani. Ning sadurunge aku tak takon karo kowe. Yo, Kakang takon perkara apa? Kowe anake sapa? Lho. Kok ngono pitakoning Kakang Wangsulana wae, kowe anake sapa? Aku putrane Sawarga Prabu Trembuka. Pringgondani iki darbeke sapa? Pringgondani darbeking Kanjeng Rama. Saksedane Kanjeng Rama sing dadi ratu Kakang Arimba. Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamuksa sing mateni sing nyedani Kanjeng Rama. Sinuwun Prabu Pandhu, Kakangmu Arimba sing nyedani sapa? Raden Bratasena. Olah alien ning pikirmu. Olah alien ning rasamu. Yen wong tuane dhewe sing nyedani Prabu Pandhu, Kakang ni awake dhewe sing nyedani Raden Bratasena. Saya aku tak takon karo kowe ya bener. Kakang Mbok Dewi Arimbi suwita marang Raden Bratasena ora sah digagas kae wong wadon sing wis minger keblate. Suwita marang tedhak turuning mungsuh. Ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningale, aja nganti budhek kupinge. Luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep. Betungen Kanjeng Rama sedane karo Prabu Pandhu, Arimba patine karo Bratasena. Kok kowe arep dedekku, kowe arep klesotan ning Pringgondani. Monggo Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca bayi wingi sore. Gatotkaca anake Werkudara, kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sing metu saka putra sing tinemu wadon sing ora duwe kewajiban tumraping negara. Yen nganti ana walate Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, sapa sing arep nampa, sapa sing arep ngrasake? Aja kutung pamikirmu kowe Braja Musti. Meleka tangiya, aja kesuwen nggonmu turu. Ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Pringgondani aja dilungguhi Gatotkaca. Ning Brajadenta utawa Braja Musti sing pantes lenggah dampar keprabaning Pringgondani cah bagus.
Nadyan akeh-akeh ngendikaning Kakang lereke pirembugan iki aku wis ngerti. Aku wis ngerti yen to Kakang setemene awel masrahke negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja ngono, Kang. Ayo netepono jiwa kasatriyanmu Kakang wis tau tate sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to Kakang masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mangsa baranggane murba masesa negara. Lah kok saiki Kakang malik tinggal kuwi saka dayane apa? Apa Kakang ora wedi yen to Kakang kuwi nerak pacak nerajang sumpahmu dhewe? Nadyan Kakang ora bakal nampa welaking Jawata dina iki nanging wong nerajang sumpah kuwi sing ngrasake anak putune. Utawa nggone nyaur Kakang sesuk yen wis ngadhep ana pangawaning Wang Mahanasa, wis ngadhep ngersaning Gusti Kang Maha Suci, ora usah mejang kaya guru mulang kaya pendhita. Tuwa aku karo Brajamusti. Mula kowe ora usah dadak ngandhani karo aku. Dina iki pancen wis tak tetepke yen to aku bakal merang Kampu Jingga Mundan Datan Poratu. Oh, latala. Aja ngono, Kang. Eman-eman karo jiwa kasatriyaning Kakang Brajadenta. Ayo ndak kanthi sowaning negara Pringgondani netepi marang sumpah awake dhewe, Brajamusti. Apa, Kang? Mengkari dalan loro sing kudu pok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bebarengan. Benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong. Ngendikane Kakang kersane Pringgondani bali marang pangwasaning anak-anake Prabu Trembuku. Yen aku melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku saben dina srawung. Nanging perkara iki perkara gegayuhan, perkara pribadi ing kudu tak gegeki. Mula yen to nadyan kowe sedulurku tunggal Yayah Rena yen kowe ora manut karo kadangmu tuwa ilang-ilangan nduk siji. Kowe pisah karo aku ora srawung karo kowe. Brajadenta ora tepung Brajamusti. Brajamusti aja ngaku dulure Taruna Brajadenta. Oh, ladala. Lah kok dadi kaya ngono ngendikaning Kakang wis gage matura ora sagakean gunem tanpa guna. Yo, aja nganti tetel jiwa kasatriyanku nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengkuyung ngadeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk dampar ndasmu. Wah, latah. Wah. Wah, piye Kang? Janji kaya ngono iki piye? Aku wegane jogelot, Kang. Iya, Kang. Kang Brajamusti iki sedulurmu. Kang Brajamusti karo kowe iki sedulurmu sapa putrane Prabu Trembuku. Aja kaya ngono ya, Kang. Aku megane jogelet kaya ngene iki wis perkara kamukten. Wong sing ora seneng karo sedulure awake dhewe do keplok-keplok, Kang. Aku mau jangan ayo. Ayo do rukun karo Kang Brajamusti. Mesti gugu cangkeme durna kowe ketara kaya ngono kuwi. Ora apa wae. Ayo jangan aku wegah. Sik, kala Bendana. Aja nangis. Kowe aja nangis. Aku nangis, aku kelangan sedulur-sedulurku, Kang. Kowe melu aku apa melu Brajamusti? Aku tresna Kakang. Raja Jeca, aku ya tresna Kakang Brajamusti. Kudu tok pilih salah sawiji. Kudu tok pilih. Ya aku kon pilih aku tresna karo Kakang Brajamusti. Mula sing gedhe pangapunanmu ya, Kang. Aku melu Kakang Brajamusti. Piye? Aku melu Kakang Brajamusti. Kowe melu Brajamusti? Oh, Kang. Minggat. Aku adikmu lho, Kang. Aku adikmu. Minggat to. Mumpung durung kumlawe tangane kadangmu tuwa. Ora minggat tak tibani tangan sigar dadi loro ndasmu. Wah,
Penake luga aku tak luga. Kenging napa kok begijikan? Buta nek buta pecok. Lah pripun? Ming arep minggate kok gajul rai lho. Sinten? Kala Bendana. Mak klothak. Sajake ngerti kula ya ping meneng wae ora semaur. Nek sampean sempur malah geger. Nyatanipun sederek kula sampun boten saged dipun nendhakaken. Ning kitu mrap kula marah bebayani kados pundi? Ing ngrayi Raden Brajamusti kaliyan Kala Bendana mlajar kundur wonten Pringgondani. Kakang Dana, pripun Dewate? Nek Brajamusti mesti ora bakal adul-adul. Ning Kala Bendana mengke nek nganti adul-adul anak Mas Brajadenta merang kampuh jingga mboten purun teng negara Pringgondani merga teng Permalang teng Glagah Tinulu. Wonten Begawan Durna kali Patih Sengkuni kula kali sampeyan sing diinceng karo wong Pandhawa. Wah, lah heeh. Wolah pripun? Cacak ngendika sampeyan? Biar menawi panjenengan boten nungka ingkang rayipun Brajamusti wah. Menika mangke boten sae kedadosanipun lho, Ger. Ingkang rayi dipun tututi sampun ngantos wangsul dhateng negari yang Pringgondani, Ger. Brajamusti. Mangka kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukuntur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara ora dalam mula Kakang Brajadenta ora daya-daya rawuh ning Pringgondani jebul darbe niat ingkang ora prayoga tumraping Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah dalah Kala Bendana kahananmu piye? Kang ayo bali wae Kang. Kakang Brajadenta wis ora iso dikayani Kang. Aku dhewe gumun. Lah kok dadi kaya ngono sipate Kakang Brajadenta iso malik tinggal kaya ngono Kala Bendana. Wis merga menungsa loro kae mau. Sing jeneng Begawan Durna karo Patih Sengkuni ora mungkin kelakon kaya ngono. Mergo aku apal pambegane Kakang Brajadenta. Piye yayi apike? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi apa? Sing dumadi ora sandadak digawe-gawe Kang. Apa mutut diaturake Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ya aku manut karo kowe Brajamusti. Brajamusti mandheg adhiku cah bagus. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana
Samirana lan Parayang Kakang Brajadenta ya Yayi apa Kakang aja enggal-enggal kowe budal saka ing glagah tinulu apa ingkang dak kandhakake maupun Kakang njaluk ngapura nganti kesluru ora kuwasa ngampah mubal babaling kanepson wekasan kewetu caping pun Kakang nundung kelawan Siadi mau singkirna saka pikirmu ya Brajamusti ya ora dadi ngopo lah kok dadi kaya ngene kahanane sapa ingkang paring tirta kaweningan marang Kakang Bosik aja ngrembug perkara tirta kaweningan nanging nggonku nututi kelawan Siadi mau sayekti ming bakal nanjihake mbok menawa Brajamusti ana petungan liya tumrap kekarepaning Brajadenta petungan liya piye kaya tanggonmu bakal sak biyantu karepun Kakang wah ladalah Kakang sing gedhe pangapuramu wiwit bocah biyen Kanjeng Rama Prabu Trembaka tansah mulang karo anak-anake nadyan wujud buta tetepa marang jiwa kasatriyan ateteken ati suci pepayung budi rahayu aja netepi marang tembung buta ingkang betah buteng aniaya mula kabeh putraning sawarga Prabu Trembaka winelek marang jiwa kasatriyan aji jaya kawijayan kasekten kinarya ngayomi marang ingkang ora duwe kekuatan menehi sandang wong kawudan menehi pangan wong kaluwen menehi payung wong kudanan pamriye dimen putra-putraning Prabu Trembaka nulat karo putra-putraning gurune ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana aku isih kelingan mula tekan seprene ora ana tumindaking putra prawarga Prabu Trembaka ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman ya mun Kakang kuwi sing tak eman dene nganti semono petunganing Kakang blereng marang bondo donya derajat pangkat lali marang sumpahmu dhewe mongko sumpah kuwi abot tumraping wong sing ngrasuk jiwa kasatriyan wis kebacut sumpah mongko wis ngenggoni jiwa kasatriyan aja pisan-pisan badal kalawan sumpah ingkang wis diucapake kang tundone ora bakal becik kedadeane ya pancen aku ya isih kelingan nanging apa kowe bakal ikhlas yen negara iki bakal dilungguhi Gatotkaca aku tak takon karo kowe apa kowe ikhlas Kakang apa wiwit biyen aku urip ora tau kabondo marang bondo donya lan derajat pangkat merga tumraping Brajamusti bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran sing bakal tak gawa sowan ngersaning Gusti ming kelakuan sing apik budi pekerti sing becik nadyan derajat pangkat bondo donya sundul langit nek atine lethek gedhowane ora iso tinulat danang sak pepadaning urip ora bakal ana apa-apane kang mula eling ayo eling elinga Kakang aja nganti kaya ngono kowe tumindake mengko mundhak ora prayoga kedadiane tak suwun eling siramen banyu bening kahananmu mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane ayo tak gandeng tanganku loro sowan ning Pringgondani mengestoni anakmu Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani Kakang kaya guru mejang kaya pendhita pinter njara langit ora menang kawruhmu karo Brajadenta ora sandadak ngandani karo Brajadenta sing baku kowe gelem apa ora taunana windanana aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta yen Kakang isih kaya ngono iblis lanat wah pancen wis kesasapan jiwaning iblis nganti kowe ora ngeman karo Brajamusti kowe nibake tangan sak suwening urip srawung karo kowe
Lagi iki kowe mentolo karo adimu lanang. Hang cacing kae kepidak menungso ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Kowe ngejak pirang taun tak ladeni Kakang Brododento. Ah! Wah! Bagus, aja meringkus kaya wong wedok. Nek pancen niat mbelani karo Gatotkaca, kudu wani tata pati, tak tatai patiku. Wah, wani karo dulurmu tuwa sing taweteni apamu. Wah, kelakon tinjung akhirat kowe sing mruput sowan Gusti. Wah. Kakakku megah nek kowe aja gelut sing do adu-adu karo kowe aja keblak-keblak sesek-sesekan wis aku mah aja lok pambeng tak tandangane aku ngerti nek kowe ora bakal kalah ora kaya ngene iki ayo bali matur Kakang Mbok Ayu Arifi wae Kang melayu sifat kuping bali nang pringgondani ngibarate kaya wong nyabrang kali wis tekan tengah bali ya klebus bacut ya klebus ayo sapa sing ora nrimake ajangi jembar